ngono kuwi namane batine batu curang ora diumpani. Oh. Kene bahan karenyong. Maning sore paling pada bowling kok. Iya. Mirsa malah motong. Buberan banget anu ya. Iya. Lah, wis sore ayo beli bae lah. Ayo. Lah. Ngapa kok Miki motong? Orang apa-apa. Wong korjolanan baltok, Kak. 5 ayo beli. Ayo. Hei, kok kan motokan di? Nyang garak motokan, Nak. Motokan apa ae sing cepet. Oh. Aja metu kana, jere kakine nyong nang kana angker. Kok angkernya lah orang andel. Orang andel. Ipos. Orang andel jajal ngana. Pasing pan melu nyong, sapa mayo? Nyong melu. Yo, nyong melu. Ayo, wis nyong terpaksa melu daripada dewekan. Ayo. Kayak ana sing nyeluk nyong. Saja wedi, sementing aja nyeleng ke maning mburi. Ayo. Widih, kurang di. Ngongkon beli wis sore, dolan baik. Beli kabeh. Beli. Kayak ana sing nyeluk nyong.